bukan melok-melok ngomong. Mak lu yo grogi. Masalahnya sing diadepi iki candos-dos. Heh? Omong apa memang? Apa to, Bos? Aku lu ngomongi anakku dhewe. Soal iki yo rada ndos e. Piye to, Pak? Anake ndos-ndos niki. Wes saiki karepmu piye? Aku manut wis, Bos. Masalah kerjaan, rasa digegeran, rasa digekere-keran. Eman-eman lek nggone kekancan lek sampe congkrah, tur maneh ora marai berkah. Awak dhewe lho padha-padha wong sorone. Urip mung mampir ngombe kok digawe gemedhe. Mampir ngombe apa to, Makde? Kancaku ki lho malah sak murele barang. Pola raimu, dhek-dhek melok nek nyocot. Yo ngono kuwi lho. Bocah nek nakale telat